Sirolu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gus, Nggih. acarane pengantenan gue tau dadi penganten Gus. Ya wis. Rasane seneng apa ora Gus? Seneng banget pertama. Mulane ana tetembungan dadi penganten kuwi rasane seneng ning aja seneng dadi temanten. Lere. Niku enten werdine lho Mbak. Pertine napa? Dadi penganten seneng dirawuhi tamu agung. Wah niki tamune kathah sanget. Nggih. Mboten namung tamune, penontone nggih kathah. Leres. Dasare disengkuyung tangga teparo rasane seneng kaya raja sehari. Nggih. Ning angger aja seneng dadi penganten ki tegese apa Gus? Iya, aja bolak-balik. Melas ngobatire pada kondangan bae. Aja bola bali bojo ya. Iya. Mulane antarane wong lanang karo wong wedon sawise komitmen di hadapan penghulu wajah cokane golete kekurangane pasangane. Oh iya. Syaratnya kayak gue. Syaratnya. Jadi Kepriwe? antarane wong lanang karo wong wedon kuwi anggere jodohan, Iya. engko arep awur wong ayu. Ya wis ora madha ya bojoku. Iya, paling ayu. Paling ayu. Iya. Ora ana wong gagah, paling gagah ya bojoku. Nah, nggih. Dadi wis ora usah digoleti kekurangane anane mung kelewiyane bae jalaran wong lanang karo wong wedon kuwi isine mung saling menutupi tambal sulam. Oh, tambal sulam. Ya iya. Oh, apa itu artinya? Kurangane sing wedon, sing lanang sing nutupi umpamane sing wedon bolong, sing lanang sing ngrapeti. Oh, iya. Sing wedon kaku, sing lanang sing lagi lemes. Oh, Sing lanang kaku, wong wedon wajib ngelemes. lemesi. Oh, kayak Syaratnya wong wedon kuwi pira bae Gus? Jajal apa bae Gus? nah, syaratnya ya aku kudu ngajeni karo wong lanang. Ya apik terus. Ya, kudu pinter masak. Ya pinter. Nih, terus Pinter apa maning? ya kudu bisa dadi genuk celengan keluarga. Contone bekti karo wong lanang. Nggih umpamane nek kakunge nembe kondur sekang kerjanan, ya hawane itu yang bisa bikin suasana bahagia. Senyum ya. Senyum, nggih. Senyum sapa sopan. Oh iya iya. Iya. Ya terus liyane maning. Ya nyawisna daharan, kok seurunge nyawisna daharan ya nyawisna gopapung kan paling ora kotor habis bepergian dari mana-mana. Oh iya bener gue. Iya. Bojo bekti kudu kaya gue. Oh iya. Rajin tawa. Rajin tawa. Biar kakunge Mas arep darat napa mboten tawane keprek Gus. Umpane garep medang, garep medang. Ya arep medang. Mas, badhe ngersakaken unjukan menopo? Badhe teh, kopi, nopo susu? Teh, kopi napa susu? Dan Iya. dilala kakunge ora kepengin teh, ora kepengin kopi, ora kepengin susu. Tawani jus kepriwe? Ora, angger lu angger ora kepengin teh, ora kepengin susu, ora kepengin apa-apa, jejel bae. Ya jenenge wani karo wong lanang. Ya ora kan tandane sayang Mas, aja kayak gue, jenengan gue kan butuh cairan di dalam tubuh, tadi kudu diunjuk kayak gue. Lah dilala sing lanang kepengin jus. Lah Kepengin- kowe praktek teh, kopi, susu, jus iku kepriye golek mlaku jajal. Ya angel ya. Jajal tawani. Teh, kopi, Mbak Kenti pinter gitu aja angger jus Susu masalah. iku ya. Susu pas banget iya. Juse kepriye juse? Susah ya mengharap. Layak isi dong. Ya kepriwe lah pakai syarat wis pada ngerti lah bapak ibune mesti. Pengantene nyuruh ngerti wong nembe dadi penganten jenengan wis hafal. Oh iya ya tapi kan sesuai kok pinter wong nyong kemudian baru diwarainya sesuai kayak kayak kok. Oh iya. Vaksidul ya wis ngerti vaksidul. Lah ya karuan iki Ngerti jus positif. iki vaksidul. Wah gurune nika. Dongakna pengantene munggah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Penontonnya sing pengiki nontonnya si akeh ora Gus. Tes akeh banget. Kayak Badarno si setia, Pak Umi si setia. Nggih.
Pak Muhid, Basan, Kang Karti, Kang Kamilin, Kang Kamilin, Dul Marset, iya, Kalipo akeh, Pak Jewo, Bogangin ya kata, Banjarnegara ya kata, kayak sing joget main, Karangsalam ya enten, Kebasen ya alumni Gunung Daka, Putra Manunggal, bakul kopine sih Gus. oh bakul kopinya laris nasi ya, Wider. Bakul kopi, bakul gembus, bakul soto, Iya. pada laris kabeh ya. Amin. Takoni seneng napa mboten bakulnya nggak pada laris ya? Seneng nyong anggar nang kae be ditakoni Mbak Sikus kesuwun ya wis dipromosikna iya moga-moga sing laris kuwi. Ya iya wong intine wong urip kaya kowe saling simbiosis mutualisme dadi ora bisa urip dhewek kan ya Gus. Betul nggih. Menan kowe jang. Nyong bareng wis tambah umur sering deleng TikTok jebulane wong urip kowe kaya kowe. Ya, hidup bersosial. Hidup bersosial. Iya. Dhewek kuli rezeki kan sing nanggap dongakna muga-muga sing berkah. Amin. Sing nonton ya muga-muga sing berkah. Amin. Sing dodol ya sing berkah. Amin. Sing rukun Amin. aja gampang terprovokasi karo berita-berita media sosial sing ora tanggung jawab. Betul nggih. Perkara nang luar negeri pada ancaman-ancaman arep perang dunia ketiga. Ya. Awake dewek pokoknya tetap dijaga persatuan dan kesatuan kayak ini nggih para sederek. Nggih. Aja mikirna perang, men sing perang nang kana-kana bae. Iya betul. Kene sing tentrem bae kene. Betul. Wayangan, Mbak. Wayangan bae. Wong anggar perang maras mbok perekonomiane Betul jadi dampaknya. goncang berdampak ora burung ya pakai dek wong seni ya terdampak pokoknya gue Kabeh yang terdampak. ya kabeh mau terdampak Iya. utamanya wong seni maning wong seni kan benalu Iya ya maksudnya kan nununtnya karo wong sing pada keterima sing sukses nggih biar. apa ana wong seni memproduksi ya orang seni nemplek karo kayu gede gue wong seni model Tapi nggih matur nuwun nggih. nembang Gus Aduh apa? Pantelo Gending Tayang Nggih mangga. ya dari Mas Maman Bandung Pus Maman di Bandung. sak nambah Wiwi Iya Mbak Wiwin aku sing joget. oh iya karo Mas Karo Mbak. Heri Iya duet. salame katur Mas Langgeng Hidayat Nggih. paguyuban Pawargi paguyuban Iwak Walet Mas paguyuban Genta Sentra Mas Nggih. warga Karang Sembung Nggih. terus mau Walet Mas ya arep nganak nacara Tanggal 26 tanggal April. 6 April Iya. Festival Iwak Walet Mas Nangaring Taman Mini Indonesia Indah Kunirene oh Mendoan. mendoan ya Tembus. warna-warna Warna-warna. ya salam kanaring Bu Karin. Karin Astuti. Astuti mau bagi WA nyong dilala orang buka nyong ngerti mayang HP ini udah mungcokannya mati dewek Di boten apa-apa. ayo Win Win Yo. Heri sih Heri Blunduk Nggih Mas Heri niku sudah Kene Her tanggane. Kocaran Her Heri kuku kemari kuku ayu lari-lari Kuku. Heri Kuku. kemari Kuku. ayu lari-lari Kuku. Wis sing kari dewek main banget nih. Tayang melaku Her Is. Sendalnya main banget iku tumbas tak pundi Mas Heri lah Jan. dan yang gede sandal karo wong Niku sendalnya kena tengah-tengah diapit Oh nggih. wong bocah nembe sepit melu kanggo Niki ora kena dan yang disimpen. sesuai karo anggit gede anggit anu kepriwe Lah nggih malah langkung inggil niku. izin karo Om Ripto ngapuran ya Om Nggih nyuwun pamunten Heri. Om, nyuwun tambahin Heri pangestu. sing gede dhuwur diojari kok Jangan Pengembang Pantelo Gending ya Nggih. apa dikaya apa Heri kan ya dalang ya jajal bawah Her apa Her Yo. sing penting slendro Her Slendro. muji terserah wis dadi tukang penyun Ugi dipun aturaken mangke. Dewe ari nyong kowe wor nyong gak kena sesideman wor nggo terapi mengendi ikun ya Kamu di kanggo bayar ora gelem medhek rasa ngoni iki. nger medhek main kaya Betara Nurada
Bathara Narada. Ya kan. Suwenggon kula lono taksi kuat Pak Kaum. Jadi tambah glowing Jen. Masya Allah, tabarakallah. Menika katemben wudu sawetawis. Ayo badhe nindaken salat tahajud sepeda malih. Bapak Kaum rasum Nggih matur. saking Klumprit. Kulumprit. Alhamdulillah kula nderek bingah saestu. Temenan apa dadi kaum temenan? Oh wis mangku masjid saiki. Alhamdulillah. Ya wis syukur dadi dulurku lanang wis padha tewajuh. Niki partnere nggih. Mas Vega pun babar pisan. Goleki si podang jena. Ibu bunga hingga nyanding bisa Buka salung pantai lo gede. Monggo tamu datanipun kadang merganipun kula Roko Mas Maman Jaka owner utawi juraganipun bos perhiasan Mas ya Mbak Wiwin Mas nggih Mas Maman Jaka Lek Sudar Cocok. Jarku kawit bau. Mesam-mesem nyawang. Jal cek kendang tak tok dendung dewekan jajal. Oh, dewekan kendangnya jal jejekane iki beda dening kuwi. Oh iya, esi normal. Esi normal. Iya, syukur. Aman tentrem. Esi Tanjung Bali. Esi tenang. Metek supiri nang. Ngecek pengendang kuwi kaya wedok. Nyong anggar ngecek suarane Simoni apa ora ya tetep cek lo iku pengendang tatok dentung dadi asal tes tatok dentung berarti Tanjung Bali. Bali ramane maksudnya. Oh iya. Iya Ya bener Mas Bawor. Silar silet neng pantai lo gede
saking penggalih Mas Maman Jaka ingkang saweg streaming. Nggih. Anjir, mugi-mugi usahane tambah laris, Amin. tambah sukses lan ugi tambahan jayeng bawono. Dan pengantene muga-muga tambah adem ayem aman Amin. tentrem. Nggih. Terus amin. bapane karo ibune pengantin muga-muga diparingi sing boleh merantong esuk ya sing waras slamet Waras selamat. sebagai pahlawan devisa. Devisa nggih leres kanthi. Dewek kowe ketulungan lho karo para pahlawan devisa nyatane apel lebaran sedina mangkat terus sing pada nanggap ya nu pahlawan devisa. Nah, nggih leres Mas Bawor. Iya wingi Derek kesawar pertama tanggal selikur ya nu ana donatur. Tanggal 22 ya nu kan luar negeri. donatur malih. 23 ya nu kan luar negeri. Luar biasa. 24 ya kan luar negeri. silar silir ning patelok gede yo Sampun Kang Bawo. Aja jago bisi der wis kepalang tanggung wis ngadeg. Nggih napa Mas Bawor? Katresnan jati Katresnan Jati. karo Wiwin. Nggih katresnan Jati karo sampeyan. Wiwin sing lagi cara gue lagi heboh. Nang apa? Wiwin nek ora mangkat, penontonnya pada takon. Nyong tahu ana wong nanggap kayak iki lho. Bor nyong arep nanggap ning Wiwin kudu mangkat. Kudu mangkat. Asal Wiwin ora mangkat nyong ora sida nanggap. Lah kok iya anu gelem Tahu dan temenan. Mergane sampean tok kowe keputusan. ya ora lah. Mulane kowe kesuwun karo Wiwin batire. Mangkat lan orane kowe engko tergantung sampean. Pokoke jaga aring Wiwin kudu nyembah. Keputusan. Jayeng karo Vega bisa ngumpul-ngumpul sama Wiwin Nah, kowe sing berjuang. Kota lah. Mulane aja Ya, pada berjuang sewiawi kabeh. karo si Ndoro Sinden. Sinden kuwi ndoro anggen nang rombonganku. Wong agi nyong bae kalah karo Sinden gawene. kalah set. Katresnan jati ya. Nggih. Kadang guyu ya lah wong men dulu. Guyu man. Guyu tel, Mas Katel. Pak Kaum guyu Pak Kaum. Pak Endro diguyoni Pak Endro. Pak Dalang Endro nggih. Nyong tae yang tiru Pak Endro umurine. Dongane yum. Katresnan jati. Sekar Bima. Semakin di hati. Bensin. Terus semua bergaya dan juga sekitar tamu. Janji tresno di sakseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang nandhang asmara Gusti kula Yes, Mas Kak. paring Kancane, yes. pusada rembulaning wayah wengi nambahi kasih hati pujanan tinendi wong manis kang tahan hati Tenane lho Mas. iya tenang tadi orang liyane mung sliramu Aja ngapusi lho.
Wong bagus aja sira nelongso. Aku takon gendong tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa. Nambari ati kuciwa. Kang mas mantu atimu. Arbimanya Indonesia. Mas Heri, Dalam Mbak Wiwin. dilalekno sing ning kono. Dikemateni ning sing ngarep moto. Katresnan Jati adalah lambang cinta dari pengantin berdua. Amin. Semoga mendapatkan katresnan jati dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Langgeng bagya mulya prapting belahan bayang. Janji tresno di saksene lintang-lintang ing angin hati kang nandang asmara Gusti kula paring pusaka rembulaning wayah wangi nambahi kasih hati papu jangan endi wong manis kang tak anti Mbak Wiwi, nanti ana wong sing gawe loro marang sliramu iki kok kuat atine. Kuat mas. Tuh, nopo kenyataan supaya nek oleh sing ketok kuwi saka anare. Yo. Wong bagus aja sira nelongso. Sopo kalah. Aku takon gendeng tresno. Lalangan asmara gawe sewu rasa. Nambari ati kuciwa. Yo kang mas Luar biasa katresnan jati sebagai lambangnya pengantin berdua. Nggih. Semoga cintanya selalu abadi. Amin, amin. Terima kasih Mas Heri. Nggih, Kembali lagi. Oke, jaipongan. Yo, jaipongan Gus. Jaipongan yang mainnya ya bajing luncat. Des, tembangi des. Bajing loncat, jaipongan, yuk. Bajing loncat. Air. Oba.
lagune napa sing nanggap bayar larang be ora ngenyang priwe iya maksudnya apa lagune ilir-ilir ngotek gawe jaipong ya wis ya yo jaipongan maning moji calungan dari ler pamondo saing Mas Jindul tandur ning tok ndruntang iku ya dadi kok dipingi maning tanggane sing dipingi ayo ir ler tandur